Etopil nyoto sak nyatane watone tansah kepedho timbang amung lelejo laden nomring jundo kumung sira nimas
pujo pangestu tanpa nolili. Sanget anggen kula mugi dadosaken jemat sangka. Panjenengan kudu priksa marang sira. Kabeh pawartane gunung glontak saking para prajurit magang kelapan ana ing Kabupaten Grati. Pikantuk pastu panjenengan. Anggen kula ngayen jejigan. Kula wentah para prajurit magangan enggal ing Kabupaten Grati. Sakmenika sampun caket dengan selang kabeh. Sawanci-wanci panjenengan badhe dicak perang ing negari sanes. Sedaya prajurit ing Kabupaten Grati sampun siap siaga. Bagus Sintoyo. Minangka tetungging prajurit kudu watak tanggung jawab. Wajibanmu kepiye? Nggih, pareng matur. Anggenipun kula jagi gedhe saka ingkang Paten Grati. Sakmenika boten wonten pusaka ingkang anes-anes. Mbok bilih sakwanci-wanci wonten pusaka wal saking pelanggan jangka ingkang dados. Ora ngemokake wong janggan. Yen ana siji wae morca sing pakan. Keluargamu dak katetake dosane. Kok kang hati-hati ya. Bukan prayoga. Wes kok akan dawuh. Gandhi, Sabda tinimbalan pangestu tambano. sanget anggen nampi yo dadosaken jimat Wajibanmu kepiye? kepareng matur anggen kula ngaya jijiban jadi sakjawinipun ing paregolan ing Kabupaten Grati Duh pilih sak wanci-wanci wonten ing Kabupaten Grati Badhe sowan nika boten beto tapak asma panjenengan boten Bagus. Bukan prayoga. Apa? Dawuh tinimbalan Kanjeng Pangestu tambano. kula tampi mugi dadosaken jejimat kula Yen kowe kepiye tanggung jawab? Ki anggen kula ngayahi jejiban ngempalaken sedaya para nayaka praja lan para prajurit supados sowan wonten Pendhapi Agung Kadipaten Grati. Sedaya sakmenika boten wonten ingkang botangaken palenggan Kanjeng. Kaya ngono. Menika leres Siji wae ora sing godang ya ya. Matur nuwun. Bukan prayoga. nama mangestuaken jauh Lekun, Dawuh katimbalan. kok saja elesu lho. Dan Pangestu tambano. kula tampi dadosaken jimat kula gesang. Yen kowe tanggung jawabmu, Waduh Kanjeng pangestunipun. Dinten sakmenika nembe kemawon kerepotan kula. perkara apa? Perkawisinipun kula piyambak guyangi piyambak paring jejaharan piyambak titian panjenengan sing sak monten katahe malah jenengan tambahi ngantos kula kerepotan ngantos kudu nangis Kowe kuwi nggih layak saiki awakmu ngotot kaya ngono. Ngotot kono ana singkatane. napa niku Digane ting pecokot. nek mboten napa-napa Kanjeng Yo, ora ketangke kang sira tanggung jawab. nggih leres Nyenani ana ing nggonmu ngretake jaran-jaran kae akeh 49 cacahe. Yen bisa aja nganti turu lan aja nganti kalmo. ampun kuatos Kanjeng Yen lemur ora bisa mlayu. Yen kurus delok maneh mati. sedengan nggih Ya. Nunggukan prayoga ya. akan dawuh Ya. Balik jeneng siroti, Ganjar Pan. nggih paring tau Kanjeng Kewajibanmu tak perintah supaya ini diperiksa. Ngenani umbak umbuling oleh kapal Grati, panguripaning para kawula kepiye? Duka Kanjeng Adipati Bandar Subali ngenani babagan katentreman wonten ing Karang Pradesan ingkang tumapak wonten ing Kabupaten Grati. Estunipun boten wonten ingkang mujiwani Kanjeng. Malah kapara
sedaya para kawula sejatosipun sampun remen sanget sasampunipun panjenengan dados adipati wonten ing Kabupaten Grati. Wal Sodra Putrojo yo kinapa tansah saben dina yen mbok salang sang sesundru marga panjenengan kumikirake sedane Romo Haryus Banda saged takon karep bloko wae tejo Nggih, perkawis menapa Kanjeng? patine Sudarmaku Haryus Banda kuwi pancen wis ginaris karsane para kaklot jagat apa ana lukso sing kuwaring krenah warang Sudarmaku Kanjeng Adipati Bandar Sundar. Perkawis sedanipun sudarmanipun panjenengan estunipun boten dipundhut Gusti Kang Arya Jagat iku boten. Nanging sedanipun wonten ingkang ngrena ana sing ngrena nggih sapa saiki sing ngrena nuwun sewu nggih Kanjeng. Boten ateges kula niku nglinciri barang ingkang papak niku boten. Mungkal gaman ingkang ketol niku boten. Ingkang wonten nyedani sudarmanipun panjenengan boten wonten kalih tiga namung setunggal nggih Brahma Tunjung sesembah wonten Praja Majapahit. saiki aku lagi mangerteni sejarah pondok ing Kapalingrat soyo-soyo wis saking ngandhakake kalamun Pating Sudarmaku ya bapakku Haryus Banda kowe ra kinaris kapundhut kersane para kaklot jagat nanging ana sawene mungso sing kuwaning krenah ora liya ratu Brahma Tunjung suwe rojo Majapahit yen ngono aku bisa mikirake Patine Sudarmaku Haryus Banda anak-anak diwajibaken kudu toyo bisa dipolpol medam jero asmara wiwit dina iki Bandar Subali Baleo oleh Rojo Majapahit umpamane kondo sing kaya ngono apa kok dipun sarujutan Kanjeng Adipati. Kula lan sedaya para prajurit menawi sarujuk amargi menapa? Panjenengan niku badhe ngudi tuwa. Perkawis sedanipun sadarmanipun panjenengan. ora kaya Suku Kang Prapto Yayi. Layak wiwit wajar penjahit ganteng. Melangkap di orang tamus ke Majapahit nomor loro Pangyoso ing Rojo Majapahit. Menika leres Kanjeng. Kang Patih Baludur Yaya Adipati Bandar ngaturake kasugan sarau pejrat wonten ing Kapalingrat. ndak tampa mung wae pangestu penggal tampanono. Sangat kula tampi mugi dadosaken sipat. Kang Patih sejatosipun wonten kados punapa Bu ing liya. Kalamun panjenengan badhe tuwi wonten ing Kapalingrat. Mawi cecolo langkung rumin. Perintah marang prajurit sak embarang supaya ngaturaken nawa. Ya sing gedhe pangaprabu ya. Lampun iku nggon kesuwan ana ing Kadipaten Grati kang tanpa coloe dhisik. Saengga piyak sabung kula kawula kang lagi padha siniwaka. Satenan mono pancen rumangsa kapang. Suwe ora ketemu ya Adipati Bandar Subali. Teman. Sawise aku ndak papaken pendopaku. Ora kaya kok pembangunan kaendahan jebes kaya dening Katon Majapahit. Sampeyan iku saben-saben tindak wonten Grati tansah ngalebono dhateng kahanan kaunteran wonten Kapalingrat. Apa aku salah ya? Isil pangambone mau muga kan makan. Oke kula kawula kang padha
melu Mahayu rahi negara Kadipaten Gati. Matur nuwun sanget. Yai Adipati, Kakang Patih Mangudara. sing jangkep angka kaping 7 pancen ana wigati. Makepara negara Majapahit. Saiki apa to kula bukane? Yai Adipati salah sawijining saka guru piyangkok Sudarmani sepuh ing Kraton Majapahit. Wis ora nutupi wajib Udakara 3-4 ngancik sono Wiswaraga ing Majapahit. Nggonake marang palungguhan. Mbok iya mbok kirim kanjeng sak kembare piyangka badal wakil. Kakang Patih Maudur. Balik kula jawab. Ngantos kula papat kacera sowan. Wonten ing Sumur Cepait. Pancen bandar sebalik kalegan nika mbalo oleh Praja Cepait. Apa kurang guru nampa? Atur Yai Adipati Bandar Sebali. Moyo damel sampeyan Yai. Mesti mawon pensan sampun midhanetaken. Yen sesumbar kula malelo wonten ing Praja Cepait. Yai Adipati, Kang Mas, aja gusak-gusuk kabur semudak kasren. Balelo merang kampung Bondan Tan Ratu ing Kraton Majapahit. Cilik gedene mulane pemerintahan ana ing Kraton Majapahit. Saiki apa dasare to, Yai? Kang Mas, sak menika sampun pinarbuku. Sampun kaliyan mawati wonten ing Kapaing Grati Kalamun. Joko Sudarmo Klogit bapakku. Bapak Adipati Haryos Bata. Mereka penjahipun boten dikinaris. Kabancut Direktur Gagro Jagat niku boten. Nanging jebule ana mungsuh sing krenah. Ora liya Sang Prabu Bramatuca sing Praja Cepait. Mila kula delake lan. Uga bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wektu. Ngantos kula ngomani dalem wonten Praja Cepait. Menika dasare. Yai Adipati. Dadi wong kuwi dasar. Perkara patining Sudarmamu mati ana ing Majapahit tanpa wasana. Ngersani Sri Prabu Bramatuca. Yai Adipati aku ora maido lamun to kowe bebel patine wong akeh. Nek kudu petong sing kali permati, aja mung ampi aura-aura. Pancen ora kleru tetembungan. Anak pajak kuwi kodur mendem jejere wong tuwa. Nanging kudune mau petong. Di lamun toh kemerang kampung bala ing Majapahit cilik gede bakal koprang kang gedhe. Mas, sak menika sampun kula kepasan. Mula menika dados ndoke amun-amun paribasa. Mari kula lambai. Yen Bramatuca terus manembah oleh para Bandar Subar. Kuwi jenenge langka. Ado lintang gebaran tubalan kayu cedhak ora do kelakone. Ratu Pujeneng pemerintahan Majapahit Bramatuca. Di ilinga ya. Lepasan Jawa Maju Jatra pitu bare basane. Kuwi lho katahe para Adipati sing pendongkeng song-song kae bare Majapahit. Siji tenangga kuliah. Yen kowe tak eman, ayo tak kanthi Majapahit. Mas, kirang pantes padudon wonten sajroning pendho patung. Maneh lagi dipukul aturing ngantos wonten sanjabra raka imati bane upawa suwah. Dulur, tangan dari Joko. Bareng tahu kan, Saiki wis ana utusan sing Praja Cepait. menika leres. Ojo jalan-jalan. Kantinan prajurit
prajurit Raja Supaten bisa balake. Menawi kasempatan kula nyuwun tambahan pangestu Kanjeng. Prajurit, ayo foto dulu ya.
nalika semanten jenengan dika ndak putus kang supados tumuju wonten ing Kadipaten Granthi. Ngilingake tumindak lan pakartine Adipati Granthi Bandar Subali. Ingkang sampun 3 ngancik sekawan. Sono pisuanan ageng namun tansah gutangaken dhateng Palenggan. Kakang Maudha Purma madya ngantos pusana kados pundi Kakang Maudha? Dosinun sampun kalampah pinanggi Adipati Bandar Subali. Etos ari kalenggan punika Adipati Bandar Subali nedya balela ing Majapahit. Balela ing Majapahit. Kakang Maudha sinuwun. Mongko jeneng balela sinerat ngangge aksara menapa kemawon. Menika alih agengipun wani dhateng pranatan wonten ing Majapahit agengipun badhe ngembari dhateng panguwasaning ingsun. Kakang Maudha menapa boten jenengan dika telesih menapa to sebabipun temahan Adipati Granthi Bandar Subali balela ing Majapahit Kakang Maudha? Sinuwun Prabu, sampun kita telesih perkawisipun. Namung Adipati Bandar Subali boten suwaya Majapahit menika namung dituwuh. Sedanipun ingkang Rama Adipati Haryo Subandar. Kepengin jongang negari Majapahit. Kula ripe kanthi aris. Bebasan ho nganti ngoh. Boten kenggo babar pisan. Atur muninga sinuwun malah tuwa ing Sulaya. Dadosaken pasulayan Menika leres nek ngoten campuh perang Majapahit dalah Kadipaten Granthi. menika leres sinuwun. Pusananipun kados pundi? Campuring perang kala wau kalih Majapahit lan Granthi. Duh pangapuntenipun sinuwun. Kalau sadhe Majapahit sami kali ing udus. Majapahit kalah. Kakang Maudha sinuwun. Menapa anggen panjenengan ingsun ngasta bawat kanalendran ing Majapahit bebasan mungkari sak begaring tahyuk. Jalaran menapa Kakang Maudha? Sepinten dayanipun tiyang ing Kadipaten Granthi teman Kakang Maudha kemawon ingkang kula pitaya. Saya ugi dikanthi kalih peranganing prajurit saking Majapahit. Tatela Majapahit kasoran yudha. Cobi to Kakang Maudha. Menapa sedaya kala wau anggen panjenengan ingsun kirang wicaksana temahan Adipati Granthi Bandar Subali Mbah Lela. Mongko Kakang Maudha ibaratipun tiyang batik sampun ketingal reng-renganipun. Balelanipun Adipati Granthi karana ngudi tuwuh dhateng sedanipun tiyang sepuhipun. Boten sanes Adipati Haryo Subandar. Dusinuwun ampun pladuk ing panampi kajen ing pangrasa. Bilih kesodalan menika kirang wicaksana menika boten. Nang atur katon pirsa sinuwun. Kula minggah ing dhateng menika boten kula perang. Namun lanjakan boten sawanipun Adipati Bandar Subali. Sepunten to prajurit ingkang sampun njelaken kula. Menika boten sami siap sloka ing
saestu kula eman perbanding kawula. Redening nemahi kapucing kanan tuturaken. Kakang Maudara. Nek ngoten kula saged didut ing pawukon. Ajeng dikados pundi bebasan. Adipati Granti menika anggan ingkang sampun wani Anggen menika leres. dhateng pranatan lan panguwasa ing Majapahit. Saya Kakang Maudara. Balelanipun Adipati Granti kula ibaratake geni sak pelik menggahipun rapat. Yen to mboten enggal kabras, to malah sangsaya ngombyawara. Kakang Maudara. Yen to Kakang Maudara mboten miyatani tanding. Kula mundhut kalih Kakang Maudara cepake kreta joli jempana. Tak adepane wong-wong saka ingkang Adipati Granti. Badhe sejengkar saking mangga. Tindak pribadi tangkep jojo kantal bawa Adipati Patesuban. Yen to mboten panjenengan ingsun pribadi lajeng sinten malih Kakang Maudara. Dosinuwun. Negari mau Jawa kegaringan abdi pen dan tak sapa. Sak lagi ngaku musuh menika mboten dadak nokot nyembur. Ngobate penecak kemawon sampun dicak. Sinuwun. Kula aturi sabar ngadepi sabarang wong kemawon. Watak hambek anuraga welas asih ning sesama tanduk aris rat manis adoh tanggal cedra. Nenggone watak didharma aja hukum diri dadi pangwasa. Sinuwun. Padha mila satya ratu wonten negari Majapahit. Pangwasa tunggal menapur lan mangsa dening kami. Kangge nyirep Adipati barang amuk sing kunjungan dari Majapahit menika wonten marang. Ingkang boten mawi korbaning kawula. Wonten mat Kakang Maudara. Aturipun Kakang Maudara kula tampi. Bebasan Majapahit ke Taman Pepacuh. Yen to Kakang Maudara saged madangaken dhateng swasana ing Majapahit monggo kanthi margi kados pundi amprih negari ing Majapahit saged nemahi ing katentreman Kakang Maudara. Menawi duga atur kula sinuwun kersa paring sayembara. Mring kawula ora ketang kere cuping bali-balongan. Sak cilik iso mendhat Adipati Bandar Sebali Abdi Mejahi. Muga paring ganjaran ingkang lumat. Kula kedah nganakake Giripatembaya. Menika leres. Kakang Maudara. Sinek-senan para kawula. Nayaka Sentana Praja ing Majapahit. Kula aturi Kakang Maudara utusan lawan juru tutuk Bendhe Beri. Tengara pinangka panjenengan ingsun nganakake Giripatembaya. Marang sapa wae ora mawas. Kere cukil maju kiling bale-bale longan. Cilik bisa ngendarat. Gedene bisa mateni Dipati Bandar Subali. Ingsun bakal paringi ganjaran Kadipaten Granti sak leker gendole.
Saya boleh sama kau dalam parang abdi dalam mau dorong pemirsa datang baru berani dengan bang jangan datang kalau akan datang saya berani Kados ngaten monggo monggo. kemarin